wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya sedang di paguyuban Gembong Singolawe dengan pengrajin tak-takan bernama Pak Hadi Sampurno. Pak Hadi Sampurno yang berada di Belik Anget. Belik Anget. Nggih. Iya. RT 5. RT 5. Niku prosesnya sejarah tak-takan modern apa sih? Masalah tatakan modern iki ngeten, Mas. Lah, aku kan sebagai pengrajin. Nggih. Ya, selama iki aku berpikir iku secara kesenian iku awake dhewe iku kudu berpikir lebih panjang ke depane kesenian lah. Nah, selama iki kan masalah kesenian tak-takan. Nah, tak delok-delok, tak pantau iku aku duwe gagasan iku piye carane iku tatakan iki iso luwih berkembang, iso luwih diminati, ditonton masyarakat luas iku piye ya. Aku kudune duwe pikiran teko kono. Nah, aku desain ya iku mau, dadi bentuke wis model gak bentuk pakeme tatakan, dadi tak gawe bentuk modern. Topeng-topeng. Nah, sejenisnya kayak gini iki. Nah, iki wis diarani kayak gedrukan ya, model gedrukan. Nah, diarani pakeman juga ora kira ke pakeman. Soalnya iki motone wis beda. Nah, aku tak gawe detail ngene iki piye carane wong ben iso seneng. Ben gak kira wedi. Dadi ya piye lah isite awake dhewe berpikir majune kesenian iki awake dhewe berpikir lebih mengedepankan penonton. Jadi ojo seneng pula seneng hanya permainan diri sendiri. Awake dhewe seneng ya seneng main, ya seneng nglestarekno, ya penonton iku milu seneng. Jadi ojo kok seneng terus seneng ning pelampiasane ning awake dhewe. Percuma nek seneng ning awake dhewe ora iso nyenengno penonton. Nah, kan intine kan ngono. Ya, meskipun tapi ini meneh, tapi ya menghargai sing model pakeman. Tapi nak secara pribadi aku sebagai pengrajin seneng ning seni tatakan iku, nak aku asline seneng sing pakeman. Nganggo baju karung goni, compang camping, tidak teratur, ketoke, tapi iku wis budaya biyen, biyen mulai awal aku isih cilik mula ya ana model ngono iku. Nak ning aku ngawasi greget sing model pakeman ngono. Nah, aku kan mengikuti perkembangan zaman, dadi tak gawe sing sejenis model-model ngene iki. Piye penontonnya ben ketok luweh rame lah. Selama ini kan tidak dikenal luas. Tatakan itu hanya dipandang sebelah mata. Aku kepengen iku tatakan iki lho ketok ning gone masalah pemerintahan, kebudayaan, pariwisata iku awake dhewe pengine ketok. Iki lho karyane anak desa. Iso ora kalah ambek liyane. Seharusnya awake dhewe iso bangga lah duwe kesenian dhewe iku iso bangga. Perlu dimengerti nek kesenian iku aja digawe amburadul main. Intine awake dhewe iki wis njaga lah warisan leluhur iki dijaga. Ben luwih maju, luwih apik. Ngono. Awal mula berdirinya kapan, Pak? Ini. Nah, awal berdiri dibilang baru ya baru, dibilang lama-lama, Mas. Soalnya ngeten. Awal mula iki kanca-kanca iki, kanca-kanca paguyuban Singolawe iki ya hanya mengikuti 17-an memakai ala sakadarnya. Ya pakai kardus, topeng-topeng itu, pakai karung sak, bukan goni tapi sak.
kantong sak iku. Nah, terus berpikir iki piye carane sithik maju. Nah, iku para kanca kabeh, kanca-kanca sing ngolawe iki ya intine berusaha untuk mencari dana. Mengamen itu setiap minggu, Mas. Hampir 2 tahun lebih mengamen. Ya, dana yang hasil mengamen itu dibuat untuk merenovasi topeng. Nah, awal cerita seperti itu. Oke, lanjut kirik kikiknya, Pak. masalah kirik kikik. Kalau kirik kikik, Mas, ngeten nah kirik kikik niki pancen tak gawe kaya model serigala ben ketoke ketok modern meneh. Nah, biyen ra ono kirik kikik model ini ki awen biyen. Nah, ketoke iki ya balik ning pertanyaan awal neh, ben ketok serune, ketok garange ngono lho. Dadi intine aku gawe iki aja sampe beda ambek liyane lah. Dadi nak ora padha ambek liyane. Kesane iki ana bulu iki main bulu Kambing berarti, Pak. bulu kambing muda iki. Nah, ini kalau dikasih rambut ini rambut sintetis. Posisi gigi seperti serigala. Jadi nak cara di ibaratno cara di arani kirik kikik ngono ya kurang matuk. Muga iki wis berwujud serigala, ya wis. Garai ya wis digawe modern meneh, Mas. Modern. Ora digawe pakem, anak pakem ngene saru. Motone wis beda meneh. Nah, pakeman moto kaca. Nah, iki wis detail kaya wujud asli motone ngeten. Nah, posisi nak terbuatae iki gampang iki gawene iki cuma gawene nganggo triplek. Oga seutuhe nganggo kayu utuh, gak hanya triplek. Main lem lebih cepet lah, lebih cepet prosesnya nonton. Tapi terbuat dari kayu apa itu, Pak, biasanya? Nah, sejenis masalah topeng, masalah tatakan ya. Iku nak karyaku, iku aku nggak memandang kayu. Yang penting bebannya iku ringan, nggak memandang kayu. Nah, masalah bahan kayu iku nak bagiku. Kayu apa wae iso digawe. Tergantung pengrajine. Berarti tidak ada kayu khusus gitu ya, Pak? Nah, bagiku gak ono. Mbah nak kanca-kanca liya gawe kayu khusus ya Monggo. ya monggo, tapi nak aku bagiku segala kayu. Nah, masalah gawean niku ya wis intine karek pengrajinine ta, Mas. Karek seneng-senengan ngono piye. Nah, aku gak ya wis anane iku ya wis tak gawe iku ngono wae. Oke, monggo. Lah niki diarani sundel bolong ya kena, diarani wewe ya kena. Lho, iki modern meneh. Modern sekilas digawe kaya nak ning video-video kaya nyata lah. Iki nak mbiyen wewene cara pakeman niku tetep mata kaca. Cangkeme ora ngene. Mesti nggawa susur ning kene, susur ning pinggir. Iki wis agak modern iki. Wis bentuke wis gak ngene meneh. Bisa niki ana meneh sing model ngene iki. Nah, iki hanya dibuat cuma tontonan. Intine nak posisi awake dhewe main utawa tanggapan digawe hiburan utawa digawe tuban iki kok biasanya ciri khasnya kok ono sindir. Lah iki tiga tayupan pembukaan pertama kita main. Berarti itu melambangkan tayub, seni tari tayub ya, Pak? Ya, tari tayub iki sing gawe wong khusus iki. Angel golek pemaine angel iki. Khusus wonge. Soale ya ora golek wong wedok, kabeh pemaine iki lanang kabeh. Uga ana pemain wedok. Nah, iki rambute iki digawe teko duk serabute uwit aren. Iki sing ngene iki
Iki kayune iki kayu gedondong. Nah iki kayu gedondong. Iki. Sing iki mau sing sundel bolonge iki kayu randu. Oh. Nah iki meneh iki biru iki kayu kedongo.